Halo lur, piye kabarmu? Saiki dino Rebo lur. Suwe gak ngupload. Ben dino lembur iki lur. Wah iki terbaik lah. Iki truke Ponorogo. Iki gambarane nambahi iki lur, ana sing kurang. Soale kemarin yo kan andang mburi ana angin-angine ngene lur. Wonge ku njaluke sing full plat. Jadi iki nambahi. Saiki dina Rebo posisi sindik Rebecca konsep truk Ponorogo Alvareski dan lanjut truk Mekarwangi. Kemarin setelah selesai di Rebecca ke tukang lampu masang akrilik. Mekarwangi coklat emas, coklat ini lur, ya coklat ya emas. Jaya Dipa, bemperi Avanti lur. Pengaman kanan kiri full box hidrolis manual. Mekarwangi Dieng Alvareski Ponorogo karoseri GR Jaya bumper Avante podo lur iki lur sampe iki. Lah iki setelah selesai di Rebecca ke karoseri di pernis. Iki barang iki. Oh iki wis. Iki wis nang Jaya Dipa iki lur. Iki wis nang Jaya Dipa. Wis di pernis. Tadi ya tinggal di Joko sing duwe iki koyoke. Untuk Mekarwangi rata-rata armadanya enggak ada lukisannya. Mantap. Lampu Volvo. Oke, infoe ngono ae. Soale iki ya wis pernah direview ya lur ya. Wis pernah direview. Biru iki ya wis pernah direview. Iki gambare nambahi titik. Tapi masih yo titik sulit. Soale warnoe pasti enggak akan sama. Oke, ngono sih infoe. Si itu pindi. PCKS. Hah? PCKS. Tapi dia sih ta.
Apa itu? Dalam? Sama ini jenenge Amel. Lah, ini kene sik ta. Kilur ono Amel Pramu. Amel Pramu. Keliru-keliru. De Amel sing viral di Malang Rebecca Konsep. Si wawancarai mari. Loh. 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 Loh kok izin? Wah, gak sih tahu wawancara ta. Arek lo izin-izin, gak sih tahu wawancara ta.